Brontosek ingkang sampun mandhap sanget dening sarupa tentu sampun angsal satunggalipun wahyu mundi kantoro ingkang sampun bedhaken jiwa anggane Raden Lebu Gonco kotak katarito Brontosena tikang onjotan cabut dalira pinanggul sang wiku begawan Lengkara Dewang ingkang putra Singaludra gas janggamu kanggo srana sranane ora depok pertapan go sabto wingit cocokno tumindakmu kang luput tujuan cana gembrodol wadukmu apa ora parat iki thank you.
Pranata sing lucu ngatraga jebabrat tikta nglapat sepondhas saking jiwa lan raga sak nalika Singaludra tumekane pralaya Dencaloti kelawan begawan Lengkara Dewa ical kamungsane ngantos raga pados dados raseksa Sekiri Suta. Thank you.
kembang joyo mulio kembang joyo mulio tombo api iyo jrideng kakakku gak luput opo kang dadi tata sedyane jrideng kakakku opo itu opo kang dadi tata sedyane Adiseno iyo pancen bener kabeh wis entuk kakakku lah iki aku sepisan wis iso manembah ana ngarsani bapakku lan babuku madrim lah iki dino kakakku aku koyo wahyu kang sinebat wahyu mundri kancono sing manunggal orgo garbane adik Duseno sing bisuk kanggo tameng perang Bronto Yudha Jaya binangun kakakku iso unggul tandingi para Pandhawa nek kaya mangku Duseno sing gedhe panrimaku ya pancen iku lakon kaya ngene lah saiki iki dinolong koro dewa dadi berkongkong semunu gede nih singa ludra kaya mangku tak paten dicoloti urip leng koro dewa dicoloti karo singa ludra bak iku mulya jati winuli kakakku lah yen kaya mangku si Adiseno jajal idan ana walikane mengku dadane opo Adiseno yen kaya mangku karya slamet bapakku wadah petikol buni bronto seno ketinggal cahyo meni condro pembato seno koro beban singo ludro iyo iku sejati manusia tak upadu ing sulura bakal perjol marang manungso iki agun kepin manunggal koro gogar boni semoga ingka suarga ikusti kocap katarito lengkoro deo panjing wadu buni seno sebelah kanan singa ludra manding wonten ing sebelah kiri ada tosaken kasepeni Brontosena
iya cerideng kakakku bener latini lengkoro dia mancing orang pupuni seno sebelah kanan singa lutro mancing orang pupuni seno sebelah kerideng dateno kasetene adikmu seno pancen dasar kapor nyoto ya seno orang lakon mudri wanyu mudri kencoro ingin seno sejajal aja pistoro jomino kraton ngamar todi lan iki debaken salat subuh ayo bebarengan jaluk gedine pangapura ngarsani Gusti Kang Maha Suci mongso bundha kakang duh Yai Sami Haji mandhape wayu mudri kinten monggo dipun pistoro jomino wonten kraton ngamarta yai naliko mandhape wayu mudri kencana mulure rejeki wonten dusun rata kayu